kasih matur subadur. Baga, dikasih ada perahu layar Midway. Terima kasih Duda Awu tercinta luar biasa panjenengan semua. Sehat-sehat selalu ya. Ayo. Ayo mayo. Pemuda kalangan. Oke, pemuda kalangan, terima kasih matur subar sukses selalu kawan. Oke, pemuda kalangan. Kawula saking cakrawala saking awal dhumateng akhir mbok menawi anggen kawula makarya wonten crita klitu ugi mboten kersepaken manah panjenengan sami kawula sak kanca nyuwun pangapunten ingkang sanesipun pramila kawula timbul jaya nyuwun pamit cakrawala nyuwun pamit DN Pro nyuwun pamit gumilang juga itu pamit ing akhiripun bila taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.